Gor guys, kalau gor. Gor iki ku zaman sing bangun Pak Sudo ya, apike koyo ngene. Iki ndek wingi dianggarno 6M guys, Pak Sudo. 6M. Gor 6M. Dut kafe iku. Sadar terus sama ora ora penting kan 6M anggaran yang era api ngono. Nek ketok api ngono Apik. Tapi ora kelarangan kuwi 6M. Itu kelarangan ora pokoknya ketok api ya wis penting anu ya buat ya muga-muga bermanfaat lah timbang saiki. Timbang saiki pemilihan saiki piye? Ya muga-muga Pak Sudo yang bebas bisa bangun lah. Koyo iki lho. Gor bos, gor. Gor pesan dengan padi guys. Le Apa? nek Chandra nganu apa iki? Kowe sing ngerti? Chandra. Chandra bangun apa? Chandra PLT ya. Iya maksudnya apa bangun apa iki? Jangan bawa apa ora roh aku. Kabare engko rekak-rekake koyo wong lah wong ya. Nah aku kurang 1,1%. Apa tak lengserno ae. Tenan tak lengserno. Apa iya lah iso. Yo iso bos. Ini aku punya data kok. Kowe ora ngerti dhewe aku sen. Data. Wih. Bisa ngerti dhewe saiki bisa dadi apa saiki ngerti dhewe ya. Berarti kowe sing leseran Pak Sudewo. Ora. Sapa? Aku ora ngeleser Pak Sudewo. Aku kan dhewe kan aku pas demo kan orang ngeleserno. Kowe ora dhewe dari awal. Nek tuntutan masyarakat enggak diterima, saya siap meleser. Tapi tuntutan kalau diterima ya udah, kalau ya. Pas kowe orasi teh Pak Sudewo harus lengser ngono. Iya. Dur trailer kayak kepiye? Kalau nganu, sapa jenenge Mulyatimu sing kowe nganu. Mulyati. Aku nganu yo narasi ngono yo, lek sekarang ae. Sudewo. Yo tenan iki. Lu nek iki aku dari hati nurani sendiri ya. Dan ini juga aku di apa ya namanya? Sama masyarakat. Ini kan masyarakat sudah tahu sendiri lah. Di semenjak ditinggal Pak Sudewo, pembangunan ditunda-tunda. Dan ada juga ini CSR dana beasiswa untuk mahasiswa yang miskin dan miskin ekstrim ya. Ini kan gak keluar 3 bulan. Data bos, ini sana udah data. Pak lengser naik. Lu nek zamane Pak Sudewo nganiki duit beasiswa untuk siswa dan mahasiswa ya yang enggak punya dan miskin ekstrim itu per bulan itu dapat jatah loh. Tapi zamannya PLT Chandra, ora PLT Bupati, PLT Chandra. Wis tenang ae. Husen dah ya, Husen Agustus kayak antar-antaran nih.